Wong urip salah biasa nggon gudange kleru kok. Ning teng donya niku yen saged wong niku pun bohong. Ngoten lho karepe. Sing tenan ngoten. Sebab wong urip kan kandel niku padha karo wong nandur munduh. Tenane sing enten jagat niku isine adil. Sampeyan pun nelongso. Pun susah. Aku ki nelongso lho terus. Bab napa to? Prabu Baladewa le meri karo aku kok tenanan. Lah, Baladewa ngono dipikir. Wong mikir sing bener niku mikir awake dhewe kali mikir sing kuwasa. Nek sampean mikir wong liya biyo. Napa tentrem sampean? Aja meneh kok mikir wong liya, mikir awake dhewe kendhaleni karep nafsune urip niku mboten gampang kok wong urip niku. Jenenge wong pengen ngrasani wong napa iso? Tenan niku. Cethuk kancane pelek ngoten wis. Rumah saku Pak Uri kok malih ngono ya awake saiki. Lowomu gagah kaya Bratasena. Wih. Lek ngenong iso woi ngono. Terus sing meri niku musikan. Lah niki. Karepe musikan iki nggih digagah-gagahne. Ya angel no. Lah Pak Muri ora ngeden wis dawa lho. Wis gedhi lho. Mboten beda wong urip niku kudu ngaji, ajak-ajak meguru, guru bakal, guru dadi, guru sejati. Guru bakal niku angen-angen, guru dadi niku kahanan. Niku mulang kalih menungsane, contone kentus kalih gajah, kentus kalih sapi. Lah, si kentus niku meri kalih gedine gajah kalih sapi lah niki. Sing mboten introspeksi niku lak kentuse niku lho. Yang sapi ora ngeden wis gedhi lho. Lah kok kentus bekungkung atak piyuh. Mbledos ya bongko no. Boten benten kalih kula Petruk tingkat RT lho niki. Terus meri kalih sederek sepuh Ki Anom Surata. Iya ora tekan. Lah ngrika niku pun jan internasional. Sing kula gumuni niku namung yagane niku lho. Pak Samino niku wah jan tenan. Kula golek kawrung ilmu nggih liwat ngriku. Apan cek ngoten napa jangan pitutur. Wah jan. Jangan yo ngene lho bening ngene lho. Nyang caya iso bening. Dodo niki tenggen kula genep 3 taun mboten duwe cahya sing butek bening terus. Petruk sing tak omong ning kuwi apa? Aku ki wong jibek, aku wong susah. Lho kula niki abdi kok. Nglipur ndarane menapa enten salah e? Napa kleru? Pono kawan, pono ngerti, kawan kanca. Kanca sing ngerti ki kaya kula niki. Dilipur kok malah sampeyan ora usah gresah, ora usah susah. Ning donya kok gresah kalih susah. Sing kuwasane badhe paring pitedah. Ngoten lho. Ning carane nggih sikil jumangkah. Tangane aja tak gegem, atine sing ayem, pikire sing tentrem ngoten lho. Dihibur kancane kok malah nyeneni pentelang-penteleng. Wis buta kok aku ki jibet. Prabu Baladewa yen durung tak tandangi dianggep anoman apa bayi dik ning isor. Nggih ampun. Tempone ngeling ngene wong ya angel ya. Angel tenan kok. Angel banget. Ngomongi wong ya angel. Aja meneh kok ngomongi wong lho. Ngomongi untune dhewe pengen cepot ya ora gelem lho. Mongko dimut lho, ngalor ngidul. Apa wayah cepot kok cepling. Aku suwe ora cethuk kanca-kanca kok kabeh padha nyetem. Tontone piye lakon iki mengko?
Sikapala kang tuminggal acampu samya medali ler tatet bila tenggo tato Anuman kowe manuta tak lereni mleb dadi Siramati dadi wakiling para prajurit aja kowe aku sepet nyawang dapurmu aku gething semu gira nyawang kowe wis suwi aku ngigit-ngigit aku kudu nyirnake kowe iki ning dalane ning Srana merga kowe mbalela dadi Srana lebur luh tanpa kuwat aduh ora pati Gondro Smira ketiban Haji Mundri jengkelang kandamu yen pancen kowe prajurit tonton Tamtama ayo tangi tandene Dianton ku mlawe ning tangan nyampluk ndasku mapet puyur tublak ngono mutar aku keduk kowe kok rem to Bah candak sirahmu jambak rambutmu jengkelang pandamu tanding ana boleh Telorong nenggelom buka nyawamu mati iki wah Orang Nenggala Sirna Margalayu Bumi gunjing langit kelap katon lir kencanging alis sang mawe gandrung risang mawe gandrung piye
Anoman budal nyawane pisah karo ragane. Ketaman lan Ciping Nenggala dianggep apa Baladewa? Nenggala kuwi ambuhe kegila-gila sing ora kena tiluna ing Jawandra kuwi peparinging dewa. Mandine merga percaya. Sabab pusaka peparingi Sang Raja Sunda ya Kulon Bathara Brama saka ing Kahyangan Dasina Geni duk nalika semana pun Kakang Aglarwasi Jaladhara. Baladhara, saiki piye? Ayo. Piye? Pelekmu mudar. Kancamu bongkok kening Nenggala. Wah. Baladewa kakangku piye? Kowe tak anggap kakang tegese sedulur tuwa. Karepmu piye? Sing diarani tuwa kuwi tuntunaning warga jebul remeh. Kowe kaya patrape wong sudra briga-brigi. Tanganmu serawean, sirahmu gelelang-geleleng mripatmu, pendirangan wadanamu. Kowe iki kena ngapa elinga Kakang Baladewa? Kowe guruku. Sing tak puja-puji rina wong inggonku maguru nyinaoni olah gada ya wong Kakang Baladewa. Jebul saiki glethek pedhare kok owah adate bingung minger kiblatmu ki. Wah, ana apa Baladewa kakangku? Kowe ora perlu mejang aku. Ing ngawigati dina iki Anoman wis mudhar. Sing kudu dadi Senopati Baladewa. Wah. Aku urung bisa nampa kandhamu sebabe sing diarani mati wi merga bukti karo seksi. Seksine Baladewa Anoman tamani Nenggala kumleang gegono mbuh tibane pareng-pareng. Nanging negara urung isa nampa yen tanpa bukti bangkene si Anoman urung bisa dadi Senopati yen Baladewa urung bisa nuduhake bangkene Kakang Anoman. Paman Cenguni, Paman Cenguni, Paman Cenguni. Sampeyan nimbali kula embun dadakan to. Sabab kula niku kakehan mangan iwak kirek. Sampeyan wong enten pundi? Leh teng warung ta. Warung. Sampeyan mboten priksani kula tanding kaliyan Anoman. Nggih ngertos. Pripun? Anoman iki wanyen Jaya Sumbrana kok wani karo Prayagung Mandura Mila. Lajeng nyatane dereng saged dipun tampi anggen kula dados tetungguling prajurit. Lah sababipun Werkudara dados utusanipun tiyang Wirata. Baladewa bisa dadi tetungguling prajurit nanging kula kedah ngaturaken gembunge si Anoman. Lah yen ngaten mangga tindak madhesi bangkene Anoman. Monggo kula dherekaken. Sang Kuryang
raja larasat pating sumning ngulati saranya mangrang sang waya kumyus marwayanto kumyus marwayanto umyum pripun Bu niki pun Madukara Janaka sing pundi calon bojo kula sing pundi Sembadra niku sing pundi Dasa Kumara wonten apa Bu lah iya lho Madukara kok suwepi men lho lagi wedokan yo akeh lho jane kok kabeh ngantuk lho Nampan berdari kok les sing pinggir ki amena kelakepang Pripun Bu pripun Bu Bune entenono to wong gandrung ya sing sabar sing telaten sing kanten tiru karo sing gampang lho kuwi keneng lara gandrung kira-kira ya 20 taun lah kuwi lek gandrung suwi bahkan nganti saiki apan turu iki panggah ditekem ngono mbakone beda karo maturi Eko Paidi Bu sampeyan dereng dados wong lanang kaya kula. Wong lara gandrung niku 1000 lara rasane dadi siji. Nggih. Yen tatu njaba tatu anyar cukup yodium. Tatu njaba lawas salep. Nanging yen wong urip keneng lara ati boten butuh rasane. Mangan ora doyan turu tansah nglindur ngimpi ngletak nyawang dhuwur ketok pelapon gambare Sembadra turu miring tembok ketok gambar Sembadra pokoke pundi-pundi gambar Sembadra terus pundi tambane wong lara gandrung niku napa Bu? Lah aku dhewe ya malah nemen ya. Tenan lho. Aku karo Janaka ki jane ya rong suwi 40 taun. Rumangsaku kumpul wong lanang lek dudu bojone, dudu wajibe. Ya. Sadurunge ki kaya-kaya wae, ngono. Bareng wis ngenyangi tenan ki rasane kaya wong ngombe banyu segara. Wong ngelak ngombe banyu segara. Ora malah mari, malah ngorong. Saestu diomongi kok. Lah HP ku ki liyane gambar Janaka peneng iki. Ya tak foto BBM barang. Fotoku ki separo badan ngesor tok. Tenan lho kuwi. Yo ngalah. Aku ki saben sesasi lek ku nyemir rambut entek 600 juta lho. Tak nggumunana wong lek kesladuk umure lho. Rambut kene ya putih, kene ya putih. Yo ngalah, ala kathek putih kabeh ki piye iki? Sinten Bu? Ya aku iki lho. Tenan lho. Ngene piye ya? Ngene iki piye ya? Cara pundi niku? Sendang. Piye ya ngene iki? Jenengan tiyang sepuh ngoten kok tepung kali Janaka niku pamrih napa? Lho piye to kowe iki? Wong tuwa kuwi lek rabi nom duwe gendakan nom. Ya, iki ben awet nom ngono lho.
Kowe ro ta wong iki ora beda kaya klapa kae lho, ngono. Pripun, Bu? Ya mangan klapa iki lek kena men ya ora enak. Ning lek ketuaan ya pesing no banyune. Ya semedengan ngono lho. Lho, enom tenan lho. Enom iki lek banget-banget kaya klapa kae. Banyune iki bening, kek urung kandel ngono. Apaan diblathak mak sok ngono modele iki. Apaan lek diblathak terus mak kutah ngono. Sinten? Wahya kuwi lho. Sinten niku? Kowe roh ta gandrunge bojone Wahya. Apan Wahya mulai minta itu? Minta itu? Lho ngono ki Wahya ki diomongne bapake, minta itu. Go Bu ningali jaga kok Bu. Boleh jaga kok. Samara pamoring sukma sinamaya pinayuwa ing asapi sumin pantalanging kalbu pambukaning warana Risaksana Raden Hanuman Yarama Handayawati kena lanciping nenggala ilang saking pandulu muluang lembara gegana nusup kang mega-mega pisah raga lan nyawane Anoman. Dasakumara. Wonten apa? Rene ta rene. Lah iki nggih dalan iki. Kaya ngene iki lho. Gusti iki lek maringi dalan amrih ketemune kelawan si Arjuna. Dasamuka. Oh. Wonten apa? Lho. Iki iki. Ya Anoman iki wis kariraga. Ya sawangen. Wah, lah niki mengsah kula niki. Ya kaya ngene iki lho sawangen. Makhluk urip ana ing alam donya kuwi oleh padha kumendel lan kendel merga duwe sifat kandel. Nanging yen wis tanpa duwe sifat kandel, gek makhluk ya ora nang apane. Sawangen to. Anoman tanpa daya tanpa kekuatan. Terus kowe kudu bisa ngupadi. Ya. Sejatine urip menungso yen wis turu kae, nyawane nang endi? Ana bedane turu karo mati. Iki wis pisah raga lan nyawa. Wah. Niki mboten ana ora apa-apa. Wis ora duwe piyantel apa-apa kok. Mulane menungso iki nalika isih sehat lan urip
lek omong iki aja natoni kancane. Ya. Yen wis ana pepengete sing kuwasa ngene iki lho. Anoman wis tanpa daya wis ora mere wis ora obah. Lah kersane Ibu nggih dalan ya. Saiki rene kowe iki bangsa Kanung, bangsa Kiyang-yang mapan mono alam antara antarane swarga neraka lan donya. Iki papane para baju barat. Kowe manjing ora gane Anoman. Golek ana Baladewa, ya. Baladewa kuwi mase Sembadra. Saestu Bu. Diomongi kok. Ibu iki pon nate to ngapusi. Saestu diomongi kok. Mengko yen wis kowe manjing ana anggane Anoman, ketemu kelawan Baladewa njaluk karo Sembadra. Ngono. Kuwi mase ning ngene sing njaluk ragane Anoman, kono mengko bingung. Lah sebab lho piye to kowe iki? Iki negara Wirata ki eneng huru-hara. Wah, huru-hara iki tembung apa? Eneng ampak-ampak Wirata, pepetenging jagat Wirata. Ora liya gawe tetunggul prajurit, tetunggul Brahmana lan tetungguling para kawula. Aku mau utusan Bidung Baladewa Ranumeya bangsa Jim tak cuci uteke, tak salini nggon utek sing sisih tengen. Manggon ana kono saiki Baladewa anane mung nesu karo ngamuk bruntal. Iki pancen aku sing gawe, ulun kan gawe Dasamuka. Aku ki yen ning donya ning wong rukun, wong seneng, wong gotong royong apik karo kancane gedhe aku. Aku seneng lan nek wong maido kancane. Sing bunang tanding karo sing enong. Sing meking tanding karo sing bunang. Aku seneng kok jotosan padha moncrote ngono, ya. Terus gethihe iku kutah ning lemah. Terus anak buahku takon ndi lati getih sing kutah kuwi. Aku seneng lek akeh kecelakaan tabrakan, kapal ceblok, gunung meledos. Mula tak dongak-dongakne. Aku iki ora ndang ketemu karo si Janaka, tak dongak-dongakne Janaka ndang lara untu ngono lho. Wong dipikir ora kena saiki iki ku manggon ana anggane si Anoman. Baladewa tantangen yen wis mengko Anoman tanding lawan Baladewa. Anoman iki bau tengene si Kresna. Baladewa kuwi kangmase Kresna. Saiki pancen kudune wong urip ditanding-tandingke. Ning aja nganti musuh sapa-sapa, musuh kancane dhewe, bloke dhewe, partene dhewe, golongane dhewe. Yen wis kabeh padha tukaran bangsa baju barat Jim setan prayangan padha nyesek getih, nyesek sungsun, mangan daging nanging ora usah kangelan mung ngedu wong-wong sing padha jujur karo temen kuwi. Mbah Anoman dadi dalan nggonku malsasra surang karo dapurmu kowe. Surung dayung
Cudur biru Cudur biru lai beleget uget satu beleget uget satu mayang kala sing lerem sing sareh kulun Bathara Ismaya iki kene Bathara Ismaya menawi wonten lepat kula nyuwun agunging samudra pangeksami ngrangi dedugi mirah prayogi anggen kula gegana mboten kula sengaja kulun beleget uget sadulita mama ai pancen yen kowe ngrasakne donya ya kersane sing kuwasa karo karepe menungsa iki wiwit mbiyen nganti besok ora iso trep ya wis ngono kuwi dadi menungsa iki ning donya iki mung kecilik cara tembunge sing kasar kecewa selawase kowe goleki ngelmu urip metani denenge urip sak umur kuwi ora rampung ora percaya kados pundi kulun Bathara Ismaya Masmu Bratasena kae mbeguru ruci Bathara ruci iki saka tembung roji loro dadi siji ning kumpul loro ning tunggal yen kowe golek ngelmu kelanggengan kaya Masmu kados pundi kulun Bathara Ismaya sedulur-sedulurmu kan lho para siswa putraning Bathara Bayu wiwit Naga Kuwara Garuda Mahambira Gajah Setu Banda ya karo Siwerkudara kowe si Anoman setemene kuwi mung kasunyatane kabeh makhluk sak donya kuwi sing digolek mung perkara sampurna sing kumrangkang sing kumelip sing gemreget ya iki mung goleki kasampurnan jati jatining sampurna mongko sing ana kuwi ning dhuwur kono jagat sunya luri yen bisa mumbul nglembara ning kono
layanganing tembung Annapurna. Tegese sampurna kang wis dadi kuwi kono. Ning lek ning donya ora ana. Kene iki ya mung sampurna ning dudu sampurnaning sampurna. Kang kataman rarasmara rara bentrok hang lamami paran tumaming tilarum daya ruming saryanto Sumarmanira ngranui duh Mas Mirah sang kusuma ing dadal kae mumbul lalayangane kaya pupu lan satelit saku terno kelanginjen kae mentari mabur jejer jalan sembrani aja nyangkut sareng wae limen awet ora cedhot tenange yo Tempat benci wah aku kaya pupulan satelit sakutan kelanginjen kae mentari mabur jejer jaran sembrani aja nyangkut bareng wae dimen awet ora pedhot Niki lagu ngundha layangan. senadyan mung layangan niku dadi kaweruh Dadi ngelmu nyata. Ndara Mayangkara kulun Bathara Ismaya ngadosa pundi layangan niku mumbul enten sing ngumbulne napa mumbul karepe dhewe layangan mumbul niku lho diumbulke sing duwe napa mumbul karepe dhewe niku gambaran niku kasunyatan menungso nggih kaya ngoten niku kulun Bathara Ismaya inggih Dewa Ruci peparing ilmu kali Werkudara sedulur sampean sing nom nggih niku namung disukani Brambang dadi teng donya niku mang nyekel Brambang niku lho mang sigar nganti tekan jero mboten nenten telenge sing enten namung kulite lah teng donya sampean golek ngelmu langgeng mboten enten sing enten ki namung ilmu donya namung kulite nek sampean kepengin golek ilmu sing langgeng nggo sakniki tumut kula teng Suralaya Ndara
sapi tumpah sapi kang raseksa satemalah julan bae ngetan Getihe saka temurat marit. Wah. Getihe amis. Amis. Wah! Kiri kang nyolir prabekta abang kawalakar mueng mungsuh aminta lawan sigra singa arasa manabda yun-ayun kadya nubruk-nubruk kancaku mati maju mati mundur prabeng pralena raja Sinandriya belakno patine kancaku aku diktiya kala prakalpa pangkur wae Pak
Molat mara Sang Arjuna ismu kamanungsan Pading baling kerah kuwandaning raseksa tan kuwawa nandingi kridaning satriya Madukara Raden Arjuna tinubruk ngiwa enda manengen tinubruk nengen enda mangiwa tinalajang tengah milar nyangking dase wuta cinadak kadukumba pecah berak dados tiga wis dadi prasetya ninggalih
Raden Arjuna lamun ta Bandayuda dereng lega tiasing kalih kalamun dereng hangawuningani leburing mengsah. Kocap sedyaning kayun namung badhe ngupadi dunungipun Kyai Badraya matekaji pameling Kyai Lurah Semar niup saking gegana Mungweng Pertala lae hey. Sampeyan kula gawe sore wau teng pundi to? Nganti muni kasimpar ping 3 nutir cethuk. Sing nyaron mek mlelang-mleleng endi to iki tibane? Kakang Semar, kula. Enten napa, Den? Iki piye Wiratana? Ampak-ampak ingkang kasarira Kakang Mas Baladewa ora bisa mendha malah ndodro dukane Kang Mas Baladewa mung meri kabegjane Anoman. Niki sing berbahaya mboten namung Ndara Baladewa, sampeyan iki bahaya lho. Tenan. Bahkan sampeyan sesuk niku nggih. Sampeyan lek mboten melalui kula peteng jagate sesuk niku. Sebab piye panitia pun mulai. Niki cilik atine tulus. Siji tulus, loro trima. Kelingan Bathara Mani. Apan Ki Dalang Surasa curek-curek kuping. Wes cilik atiku. Kakang Semar aja guyon. Lah nyambut gawe lek tegang-tegang. Nggih pripun to? Menawi saged wong niku nggih santai rileks ning berhasil ngoten lho. Kula niku golek pengrawit sing kaya niki lho angel. Sebabe apa? Pengrawit niki kula jenenge Krida Wanara. Apa? Krida Wanara. Pengarepe kuat. Sampeyan roh lengene ditato gambar kethek. Weh, kula kok duwe kanca kok saiki cara mbiyen piye ya? Kira-kira kok ngeteng isih kira-kira. Kakang Semar niki kawontenanipun jagat niku gawat. Sabab donya kelangan budaya luhur. Mboten ngrika mboten ngriki sakniki wong niku mboten ngerti unggah-ungguh. Ya ta? Genenten Waranggana Cacah Sanga pinarak demes. Lho, ora kena ngesemke latile padha tajem jinem. Lho, lah kok dagelan ting delacik. Tapi kek sing diomong niki ora ngalor ora ngidul joke panggah. Ning jamane pun kaya ngeten iki. Lho, wong urip niku melu jaman apa gondelan jaman? Yen Semar kula lho nggih. Niki gondelan jaman kula. Golek kali jaman, kalu karo jaman. Nek jamane molak-malik niki mungkin wonge kecilik. Kula niteni bolak-balik kok. Wong urip niku ora manggah. Sampe ngenteni contone sinden sing niki pinggir dhewe niki. 80 tahun kasih keten regane larang mentok niki benjing. Aku kudu piye Kakang Semar? Sampeyan manggon teng kunjuk kula nggih, Mang Delik. Tenan. Niki gawat. Bojoan sampeyan oyeng niki. Goleki sampeyan piye? Tenan buwi kok sapa-sapa ditekoni niku. Tenan. Samina niku ditekoni. No, iyangku nang ndi iyangku? Nang ngene.
ririt nang endi ririt. Walah ya kowe iki busuk angkaya ngono nek surang-surung. Lah wong kemis kok tak terone lho. Kuwi wong siswa budaya kuwi. Dadi siswa kuwi murid budaya, urung guru budaya kuwi. Nek yo murid iki ugal-ugalan koclok kenthok kuwi biasa kuwi. Aku kudu manjing ana anggane kunjung ang monggo niki Betari Durga ajeng ngurat ngarit paranatan donya. Maraina sumubang Yuang Aruna katinetrane nganggo rapuh sabdaning kukila ring kanigara saketer kakidunane engkong Dada Duh yana nembang ilir bumbung katebok denan marang Doyono kira-kirik kaya disempang bakala Isis ya disemprong. bingung aku Disemprong pokoknya. bingung itu ngapa lagi aku kelingan pengejesku nih kowe senengamu nembang apa nih Ngambara apalamu apa to nih Ngambara Pak kowe kok iram jajal munian nih Ngambara iki tembang apa ngene iku Pak pokoke nembang Ngambara Pak kula apal Pak ngene bareng nembang iki terus karo ngrayai saiki duwe-duwe ayo 70 suarane mlaku iki kok malih serikat tembang ya teteh nek ora duwe-duwe Pak Mas aku neng puskesmas mas aku. Sik tak eling-eling. Iki Mayangkara si Anoman Sukmane ning Suralaya. Janaka ning kunjungku tak balekne nyongone di. Aku eling-eling latihan mang lho. Patete iso ngomong lho. Yo, budal patet jongo leleh tiang mang. Golek budaya Jawa Wetan tegese wong urip iki kudu ngeruh lan wiwitan. Apa to sababe diarani wiwitan? Sebab donya iki sadurunge ana menungsa sing ana mung wit-witan. Mula diarani wetan.